ngarit lor. Canda mak ngarit itu apa lo? Di ngarit lagi. Tarik ngarit ni ni lagi. Kesehatan sehat lagi. Itu ngarit. Ngarit. Ngarit itu ganteng bener. Wah. Iya. Ah, ganteng. Ya, karo wayu-wayu iki. Delok kaose iki, iklane iki. Wayu lan ora iku rusane Gusti Allah kowe kok. Iya. Kowe kok arep gagahe wong golek-golek ki apa? Kabeh kok karek kapan wayahe kok. Kowe urung wayu kok. Ya, sabar kok. Mak gayamu ngarit ngopo? Lah, gayane ngarit, ngarit wedhus. Santai Nur. Iki santai iki kok iso. Nur. Ang bondo mau akeh ora sorokan mangan dibatasi ciloko to malam enak nggae rekoso mbek rekoso mulai adus sarapan rokoan rokoke ngrintik yo anak muda jeng ginting nah piye anak muda ge yo berusaha piye men rokoke Tamsu. Yo, yo, Tamsu kok ngecek ke rumah lo. Nah, rokok lintingan ke malah. Mas madang burung? Burung, ini weteng dulu ya kita. Ya, harus sampai kayak ini weteng dulu sih. Nah, sih gua urung mateng. Jadi tinggi. Yo, ning warung to ning nggone sogel ngono kan yo. Masuk ya. Masuk. Ngaku yaene ning warung kok. Iya aku kok malar kan mampir warung. Tentang kae. Iya kok coba kiosi yo. Prihatin ya prihatin, nengi kan jadi perhatikan awak lagi. Nak jagung ni saya kongen lagi dia no ular lagi. Jagung meningi kongen ni apa lah no? Jagung meningi kongen. Lain, lain no. Tanduan ni Pak Nur lor gedong. Tangan nomor. Nasi peyong nander jagung Nur. Di tangan ni ular. Ngeler kok tak jagongi nera tak jagongi kok isin lah itu sabar kok isin isinnya karo singgai urep isinnya karo singgai urep pokoknya gayanya kayak dibagi dewe-dewe ini jatahmu gayamu yang ngono ngarit tak itu ngarit musan dong kaya mau ngarit landep ya kaya perkudorong ini kaya sopi gitu kok ngarit asing ngepeng kaya tak gawane rantai gak wedus ku tak pakan apa lah kaya apa wedus mungkin wedus loro ya kok loro kaya masamu ya kudu dipakan kaya bisa loro kaya udah dipakan ya kaya luwen gak lulu mua apa nih bisa dah cukete ntar aku tak nampak gaya
Jagung cukup namanya blaster iki. Jagung seperti ngene kok njaluk apik. Duit tangan kok gitu kok rabu ya kok ning warung. Warungnya warung cewek ayu to iso. Warung cewek ayu opo warunge? Gone anake Sakimin ngene. Warung ngene cewek ayu terus. Ya jeling warung ning Karang Mojo. Ning Bajang. Angetekne duit kowe. Oh, wong seneng ki anggo pitu kon Nur. Seneng kok. Ora modal ki apa yen kok. Lah ngene wis seneng lho ngarep ta. Ya kuwi kan kesenengan lain Nur kuwi. Ngarep ta seneng. Kuwi kan kesenengan batin lahir to, kesenengan batinmu kuwi lho. Ya batine ki nyedek ning sing jauh urip kuwi ya seneng. Nah, kuwi ya selain nah kuwi iki masalah rokani kuwi. Masalah tambahnya hati, ini tambahnya batinmu gitu. Ya, engke bengira nah. Nah, ya ngono. Ini diomong yang baiknya kemana tuh? Masa itu baik, Mbak? Mbak, Dur! Pak, Duri ini kan harus oh, jagung yang mana kaya? Jagung itu besok payu pora. Rokokan sik lur karo ngarit rokokan kowe nak. Rokoke Samsu. Nalami iki. Okay. Nalami. Pak Duri. Rokokan lur nang sawah. Kehidupan di kampung.